Menika Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni tasih family kalian Pak Yoyo Jodipati. Nggih. Panahe apa lho sampean karo Pak Yoyo? Keponakan, Pak. Oh, kulunan. Iya. Nggih. Dadi iki padha karo jenengan sowan ngene Kepunden ya, Nduk ya. Nggih, no, Pak. Nggih, kula lek sowan ngene Kepunden ora sanggup anggaran, nggih to. Ya enggak bisa, Pak. Ngapunten Bapak Ibu, kula niku asline niku iri kalian Dek Sofi kula niku. Lah apa? Kula niku nderek jenengan to, Pak. Pirang-pirang tahun mboten nate jenengan sawer kula lho, Pak. Banget jenengan iki. Lah kowe tak sawer gelem. Purono, Pak. Ning ngene syarate. Napa? Kaya Sofi. Dadi gelumanmu nganggo bantis Pak. Kaya Mary karo cah cilik ngono kuwi. Iya, Pak, jenengan iki mesti ada sindennya nih mesti alah dialem-alem sing lawas mesti dilupakan. Lelaki memang seperti itu. Nek wis ana sing nyenyak sing lawas mesti dilupakan. Nek ngatasne karo cah cilik masa ya cemburu, masa ya iri ngono kuwi. Pak, jenengan tuh sebagai pemimpin itu harus adil, Pak. Adil, Semua iya. singgah ini kudu ya disawer, Pak. Ora sungguh satu tok. Apa aku ora tau nyangoni kuwi, mbar wayangan nyatane mesti amplopmu ya kandel-kandel kabeh. Lho, pas niki ya pas tampil kok. Yo saru mosok sakmono gendene disangoni ora. Lah semene iki pantes. Nggih to Pak Bu nggih. Wah. Berarti nek wis gedhi gak entuk disangoni, Pak. Ora entuk saru. Ya wis nek aku tak nyuwun Pak Lurah ae. Pak Lurah. Heeh. Pak Lurah iki kari setahun iki wis ludes entek-entekan. Iya biaya iki mesake malah Boten Pak. Nggih. Iya. Nggih, biaya itu monggo kaya ngene iki lho, Bir. Nggih, Pak. Iki kula niku remen sangat Pak sinten teng mriki niku. Penontonnya niku sangat-sangat royal. Maksudnya niku dari tahun ke tahun niku nggih penontonnya nggih kathah ngoten lho, Pak. Boten berkurang apa bertambah, pokoknya tambah bertambah malah, Pak. Nggih. Nun sewu yen wayangan teng Nganjuk ta itu nggih mawon. Yen sore mingguan iki penonton kathah niku lumrah. Nggih. Ning teng mriki enten bentene. Engko bar mingguan isih akeh sing mirsani. Lah, Kita ono wae. apa meneh ing kedung ngomong iki tanpa bintang tamu lho penontonnya membludak, Pak. Just Nah iya, kuwi sing pancen spesial dumonggo ya kaya ngono kuwi. Mula awakmu nembang sing apik iki lho. nonton panggungan apa mboten, Pak? Musik era sekarang wae awakmu tak bebaske. Oh, era sekarang. Heeh. Apa ya, Pak? Dimersani. Pilih nonton panggungan Bapak Ibu. Mboten. Podang kuning. Wow, podang kuning iki, Pak. Kaya ora apa-apa, kuwi katresnan kok ya. Ya wis, Pak. Nah, Kok ning. disawer lho, Pak, kaya Cuk Sofi ya, Pak. Mboten Sofi, Pak. Aja kuwatir kok bar nembang tak nehi iki. Apa itu? Boto. Ya Allah, jahat, Pak. Iya, nggih dibawani iki apa kaya apa. Ya. No. Ya. Nadyan wujud temong paksi Ya. halus manis nangsa
Tetep ya entuk jaran teji kaya ngono bocah ya ayu komplit. Iya, sing elek tekone. Ayo. Nono golek isi podang nyanding bisa dadi tambah monggo dibacotake podang kuning. Podang kuning doa terbaik untuk warga masyarakat Kedungonggo. Podang adalah burung yang bisa terbang tinggi, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedungonggo tahun 2025 menuju masyarakat terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Lebih tarik, oke, terus.
Sembah nuwun Mbak Dirgita Ayu.